biasa itu mau biskuit yang di second. Orang timblok. Turun. Jangan banyak-banyak yang jelek kali. Mana yang putih suju? Eh, ora lo. Jelek apa kau yang ngomong? Belum apa apa ya. Wes gini-gini. Sing cepat, yo. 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 Iya, no, no. Napa, Jo? Iya, ngono kan? Iya, ngono. Jo ngerti tapi iki aja lagi. Iki ini, Jo. Rada dhuwur. Kan angin. Satu, dua, ngono. Iki entar ana modok dhisik baru ngene. Aja, maju. Ngono. Iya bener. Yo. Cong huyu. Ya kan huyu. Ora. Tadi ini. Aku was meraimu juga huyu. Sek. Yo. Oh no. Kok dadang oh no. Gara-gara ibu gue yang PS ini. Paling gak njaluk ngeces. Iya paling. Makanan kurang ganteng. Sentek. Ya makan pas mangan kok. Yo. Se. Yo. Yo. Ale. Oke. Ada orang ada bunyi. Mari kita.
15 menit. Ada wong lewat. Nanti lah aku segune iki mah. Telat. Aku segune iki wis ngene lho. Wis mlaku lho. Yo. Mari iki, sik, yo. Iki kan aku. Yo. Aku sebulan lagi nyanyi lah guys, kalian aku serapas. Aku sebulan lagi kalian sih lagi metu ngene. Mari ki, yo. Ngene ora. Sonku ketok. Yo yo yo. Rangi musik yo. Swen, oh ya telat toh. Yo. Iya benar. Ganti ngurusi wong kene wong biasane dirusi ya. Ayo. Yo rasa musik. Yo. Eh kalian wong nyapa sih? Bang bingung ae. Wah, ya telat ngono lho. Mari iki lho, mari iki. Rene. Mari ki. Yo. Yo. Wes. Sik. Wes mlaku, wes sik. Karetku iki mung kantun lho. Kok mesti to? Ya wes ngene yo, Kak. Terus? Yo. Potong mana? Ora, kan mek gor-gori iki to. Yo. Jangan nak kata.